Ora edan. Aku didhawuhi engko Sinuwun Prabu Baladewa kon nyekel Petruk wetengku wis guyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petruk rupane kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane Raja iso nggung nyengget pelem. Sing mburi matane kaya nduk ceplokan. Tak mondasmu. Nesu. Nesu. Wah, anggere isih cengengesan tak bandem watu raimu. Patih kok guyu kok ora nganggo sopan. Mboten guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok balang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Wiyaga ben. Ilang siji mbok ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Patih. Ya, Pedro nggih. Tindak mriki ajeng napa diutus Sinuwun Prabu Mandura. Ken go nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Njaluk mati cara piye tak pinangkani Petruk kowe. Lah nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak gojek karo Petruk. Awi, mumpung urung metu kringete. Kok tak grungek kringet sisan gelut karo Ndara Pragota. Wah, cencang jenggot kroncal-kroncal. Cencang tampar gantung cengelmu kowe. Gong, gantung kok cengelmu. Men ngono ae siat lho. Ya, ayo maju iki. Wah, mutar tening awak.